Wong kowe ya ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Nek jenengan genah gede aku ora dadi rasa. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih aku ora jomblo. ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soalnya awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno rapati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede. Iya. Gentenan saiki Mbak Tatin, monggo jumeneng ya. Tatin. Awas lu sang hati-hati iki klethak kowe modar. Seden galak ning viral iki ne. Mbak Tatin. Ha iya saiki lagi. Terkenal dengan dan AA. Waduh. Ngene iki lho, nek langsung midon ki langsung senyum, aja mbeh sengut, ya aku senyum ta iki. Nek senyum ki do seneng sike ngono. Ya aku wis senyum urung iki mau. Wes, nah ini langsung ngene lapik ngono. Jadi ciri khasnya ketok. Iya, senyum itu harus wong disuguhke penonton pirang-pirang kok besengut ulate kaya Japrot, jepaprot. Apa? Biasane japrot, jepaprot. wis kowe iki nek ora iso ngarani ki takon sik to. Jeplak prut piye? Kesuwe nek takon. Japrut. Japrut. Jepaprut ya kena, japrut ya kena. Iya, dadi basa Jawa ki pirang-pirang. Tiba, kelumah, delosor, krungkep. Ya kuwi termasuk basa Jawa kabeh. Basa Jawa kabeh ya. Heeh. Nek berarti nek air terjun kae yo, berarti nek toyong glebak. Apa? Basa Jawa nek air terjun apa aku takon? Cari tiba akeh. Grojokan. Lah, kok tekan grojokan? Kan air terjun. Heeh. Nek macam nek terjun nek misalnya awak dhewe terjun bebas berarti awak dhewe apa misale iki apa nek awak dhewe? Krungkep ngono. Krungkep. Ah, ngono, krungkep. Nek ngene yo glebak. Nek air berarti piye? Berarti toyo air iki toyo. Toyo apa? Toyo ndlosor no karepmu. Ya ora ya air terjun grojokan kok toyo ndlosor. Oh, duduk meneh. Sing tak karepe ndlosor ki menungsane. Oh, menungso. Nek basa Indonesia tiba ki mung jatuh tok. Ya nek basa Jawa ngene iki krungkep, kene kelumah. Nek ngene gegeblak. Ngene ndlosor, pirang-pirang. Iya. Iya. Monggo menungso ya kuwi berarti nek. Ora nggo banyu. Oh iya. Ya ora ono kok. Ayo do nonton banyu gegeblak ngono ya ora ono. Oh iya. Ya. Ora eneng ya mang. Nek bangsa kirek barang ya padha. Bangsa kirek kewan-kewan ya padha. Nek pitik ngono kuwi dhek kesandung piye? Ayo krungkep. Oh ya pitik krungkep ngono ya iso. Pitike tiba ngono wae. Kok takon kirek barang apa? Ya kan biasanya menungso karo kewan dewe-dewe. Kae mau sing diutus maca sambutane Pak Bupati mau ya kanthi dalan Ki Sono Nugroho. Wah cilaka ya aku masih kirek-kireke. Sono iki kirek ya. Sono iki kirek ya, Mas. Sono iki bagus. Oh, sono iki bagus. Aja percaya karo cangkeme Tatin. Lah gendah kok. Ya sono banget ya. Ya Seno ki sono banget. Iya, sono iki bagus. Yo Dadi bagus. Pak Seno iki sono banget. Wah, yo pancen bener sono banget. Wah, sesuk arep tak viralkan. Pak Seno sono banget lho. Ngono. Dosa kuwi tenan kuwi. Manut Tatin dosa kuwi. Lah kok oleh Mbusuk ke Elisa ono iki apik apa? aku seneng nek ana wong radong. Aku seneng nek ana radong sing elek aku kowe. Kowe ngerti sono ora sa? Ora jare bagus, sing konsisten. Sono iki kirek. Oh, sono kirek. Heeh, wis gak diviralke. Iki Seno Nugroho sono banget. Ora bapakku masa tak kirek-kireke. Kirek ki anak asu, beda. Kok semene kok kirek, mesti ngono ta kowe? Iya, malah diudal-udal karo Elisa. Heeh. Iya, Mbak Tatin arep nembang apa? Pamundutan wis entek. Bengi iki tidak ada panyuwunan kowe sing nembang. Ya, ning kowe tak tampilke. Nggih. Apa sah? Yo manut Mbak Tatin ki saka Kulon Progo ya, Mbak? Oh iya. Po berarti produk lokal. Iya, ning omahku kono ngisor. Ngisor ora ning dhuwur kene. Ora. Gembongan Kulon Progo. Gembongan Sukorno, Sentolo, Kulon Progo. Oh iya. Kuwi mbokne ya sinden. Ning wis almarhum. Nggih, pun Bu Sri Lungit. Oh, Bu Sri. Oh iya, saiki nerusake dadi sinden. Heeh, bapakne apa? Tapi kene kono
omahe ketoke ra mung sinden tok ya. Ning kono omahe ke tulisane Salon Sri Lungit. Ono make up ada, salon bisa, wayangan juga bisa. Ngono barang ya. Dadi komplit ora mung sinden tok Sri Lungit ki. Ditawake kok payu kok iya. Ora mau bapakku ngopo, Pak? Bapakmu Apa? Blantik sapi. Iya. Oh iya, Mbak. Hah? Bapakmu blantik sapi. Ya sak kecekle bapakku. Lemah barang ya gelem. Lemah ya gelem, kowe ya gelem sah. Maklar. Oh, makelar ya. Yo, nembang apa, Tin? Apa ya? Kae lho di. Kayak ana sing nyuwun sesi deman. Yo. Le wonge keri wae mengkone gonge. Sesi deman, ayo. Oh nggih. Nah. Ben ajar mikir. Iya. Nggih bawa, Pak. Nganggo apa adake latihan. Alah menteng kon nganggo bawa kok le mbok ora nesu-nesu ngopo ngono lho. Aku iki wis nek sing jeneng pentas kene iki nek tembang ya wis tak haruskan pakai bawa ora usah dadak takon. Ya takon ya ora apa-apa nganggo bawa ora, Pak. Nganggo tin ngono kok dadak ya nganggo dadak latihan. Nah, Aku iki nek ora disentak selak nyentak sik. Iya. Ki wong loro tok udur wae jan ora tau akur. Ra iso nek kon akur karo dalek. Ora akur ya melu terus kok. Ya butuh duit. Ayo nyambut gawe duduk wedi apa. Engkang kok ndak Awake lemu cedak kali praga kok ninden. mau nek golek wedi ndak mengkeret. Apane sing mengkeret kok? Hah? Kulite. Oh, bekisik to. Lah iki nek dikum nang banyu terus dadi kisut-kisut iki ngono. Engko ndak kisut. Iya. Jenengan pengen Apa? pengen kisut. Ra. Nek pengen kungkum golek wedi. Amah. Iya, mayange penak kok golek wedi. Wiwitane Aku arep ngombe sik apa Mbak dadi iki oleh lho arep ngombe sik. Ngece, ngece kuwi ya. enggak Ora, Mbak dadi iki ngelak. Kuwi akibate nek sinden sok wani ro dalang ki ngono kuwi. ya ora wong iki mergane watuk kok. Oh, alasan watuk. Tenan lho Mungkin suarane. mau ora krungu lemu ngono kok bareng kon nembang kok watuk alasane. Jenengan ora nggetekke suaraku kaya gede-gede ngene apa? Suarane gede-gede ngene ora nggetekke. Ah suarane sing gede kok digatekke. Wong kowe ora gatekke aku nek gede-gede ra tok gatekke kok. Masa suara kan jenengan genah gede aku roh dadi rasa. Blegere jenengan lho maksudnya. Lisa aja melu-melu iki urusane wong tuwa ya. Iya. Kowe isih Aku ora jomblo. ngerti nggonku nek nggonku cetha cilik, nek gede-gede radong aku. Iya. Soalnya awakmu bukan cilik. Iya. Ya awake cilik, aku kan ngomongke nek Mbak Tatin gede, Paseno gede ya ora pati yo. Nek sapa sing rapati ya? Paseno ora pati yo gede. Oh, Nek Mbak Tatin gede. ora gede ning lemu. Lemu. Kuwi to, deloken kuwi sa. Ngopo? Nggon Mesti arep ngece meneh ayo. Nggon geger mburi iki keplek-keplek iki demoken. Iya iki lho ya. Soale kakean mamah ceker. Ceker kok. Bener. Aku iki Ya, ora Mbak. ming ceker pitik kok, ceker Apa? kowe tau di mamah. Gila nih, masa cekere wong kok ditik. Wah, doyan cekere Paseno. Ya, mampu. Ora doyan, nek sing ngrebab doyan. Tahu kok, turun neng transit karo aku adu sikil adu sirah ngono kuwi. Aku mujurana, dhek mujurana Iya. ngono kuwi. Jempol kuwi di. Aku nglilir, apa to iki ngono Bodi? Mbok ngimpi apa radong aku. Ya. Padahal kukune akeh ana teleke barang iki. Cici. Baleni mboten. Anderek sang peke. Iya. Ora sah. Anderek sang pake Priya. pria bagus kang olah budaya sowan menyang
yung yun ya ayo tirokke kok bendera terus yung yun iso gregel medun lalas pas peneran nek ora ya ora nena ora besok ke to ayo ben bingung kok kowe selendang kuning ngono kok mblusukke lah ayo nuntun jenenge neno kang saking wukir swara kurang permana ning wasis anggung marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis ngajari joget soalnya cah iki anu kon joget males iya gimana wae males ya kuwi mengko lemake ora terbakar jadi kudu joget terus ya aku manat kowe jogete ya yo dijajal ya digawe sing pencilaan men ayo awakmu ki men suda ora aku arep takon ngene Mbak Tatin ki munggah medun ngene iki ora ya dalane ora enggak ngono aku enggak datar datar mulane kurang nek wong kene mesti akeh mlakune sikile tok kuat-kuat ya kabeh munggah medun ngono kuwi nek nggonmu ya mlaku lemu kaya ngene mergane iya ora tau mlaku ngono ki tau mlaku rono rene wis nang omahing turu ya sing isah-isah bojone sing masak bojone nggih mboten no enggak terus no sesideman becik monggo luwih becik patenan liwat kincang ing alisku aku isi mampu
aja slow-slow banget dangdute. Ya. Ndale joget ora sigrak ya, Mak. Ya, nangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukake isine apa wae yen sesidep Pementasan ki sing totalitas profesional. Iya. Siap. Dituntut joget ya joget ora ming uwak-uwak. Iya. Niki mah joget dereng. Wis sampe wis. Nyuwara kowe nek joget ki. Kok nyuara? Heeh, anggere tak tung kok ngono kuwi. Apa kuwi? Mbok ora ngerti apa saka kiri makok ngono. Krengu ta? Kedian aku. Iya, suarane. Sing makok sing makek kokek. Iya sing siji lemu sing siji cilik. Iya. Sama niki. Wis Mbak Tatin, yo matur sembah nuwun. Yo wis diaturake, Mak. Ki pamundutan wis tuntas no. Yo.